Radio Suara Graha menyiarkan secara langsung campur sarine Eka Musik. Nggih, wilujeng siang Boso Erti. Sugeng siang Kang Mas. Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah. Rak ya sehat to Mas? Tesih rada-rada. Loh, rada-rada ngapa? Ya rada sehat to. Oh ngono. Nggih. Kalau wau niku kula nganteki rada kaget iki kok malah mepet teko juran-juran kaya ngene. Mepet ning endi? Kok mepet. Oh lha piye? Mepe. Heeh. Mulek ngono. Neng kono nggon pacuan kuda ditutup kon mlebu jurang. Wah, jane elok tenan. Kula ki nyanggone simbok sik mau. Cucuk ngene simbok ra ya bareng. Lah sire kula niku ngentosi ten sanding jalan raya. Oh ngono. Jenengan ya ora peka kok. Inci dalam ngaturaken sugeng siang, sugeng pinanggih lan prakanca campur sari Eka Musik. Lumantar kawula sugeng midhangetaken gotheke rencang-rencang Eka Musik. Ngaturaken sugeng rawuh ingkang besan saking Getasan nggih. Saking Getasan. Nggih. Bidal keng dalem jam pinten, Pak? Hah? Jam 6. Jam 6. Waduh. Alhamdulillah. Wah, aku jam ke Bali mau. Jebul tangga dhewe. Nggih. Nggih. Niki kula yang Getasan kene yang Getasan. Gur beda wilayah. Heeh. Kula Getasan ngisor kono Pusere, Mas. Nggih. Mbok kalau wau sampun dipun aturaken langgam garapan saking Eka. Nggih, menika jenenge wong tuwa. Salin rasa. Iya. Nyelehke rasa. Iki kok nek asik digawe bergadakan malah ra tekan nggon. Lah kok ngono? Semaput kok. Oh ya. Tak gesek halus. Nggih, tintinge sik. Aku pokono sing bengek. Ya, buka celuk. Ya, ngono. Iki ngudang manuk. Kok ngono Mas Wawan? Iya. Nadyan wujud temong peksi. Aku manut Sukro lho. Jaga satu. Gejek dumateng Kadang Besan Sutresno pangobyong irisa pengantin sarbit baraya kepanjenengan kehormatan Bapak Yono Ibu Sulih ingkang mijil saking Getasan. Mugia kantilir gumanti hanya ketipi nanganten sarbit saperlu kepareng kapundhut gambaripun kagem dokumentasi. Sarengan foto bersama. Foto keluarga. Ibu-ibu. Mongso borong Kadang Juruput ingkang perpratitesaken. Golek isi podang jenar
Ibu bunga hingga tiku bisa nyanding dadi mangga Mas Maman laju Eka Musik. jan kaya tanggapan wae. Yen dimirenge rasane kaya campur sari ya. Tak kirain ki apa ngono. Kandhani ya. Labak kalau ati Serana ni
Nggih sembah nuwun Bu Surti.